rasane wong ora duwe. Cintaku mbok ya sampun le nesu kabeh iso rasa kutu nganggo cucu emanen paras bagus pun ndak petok karo atimu. Rungokno tembangan manisku. Tuh sayang ngapunten saestu yen teresa keturuti apa karepmu, tapi ojo sumelai ono dino liyane bakal tak upayake mbok kepiye carane. Tresnoku ora bakal entuk, sayangku ora bakal koyo senajan kanane bebrah. Aku bakal setia, ora mungkin mendua. Matur suwun sampun ono ngancanine saben dino. Solusine wong wedok sing tantrum ki gur siji. Gur butuh wong lanang sing tentrem. Mabes Walker musiknya. Tali sepatu atau tali rafia. Apa-apa kono ya? Yo, Iya. kan kuat. Yen wis tak topoke wujud tali sak utange, saiki lah kok ilang sak slirane. Lunga menyang ngendi tanpa pamit ra ngabari, apa lali kowe karo aku iki. Najan regane nemewu kuwi wujud katresnanku, jare kowe melu aku lah kok mlayu. Apa kurang larang pungkasane kowe ilang ning ngendi
tak tukoke wujud tali sak kotange saiki lah kok ilang saswirane lunga menyang endi tanpa pamit ra ngabari apa lali kowe karo aku iki nadyan regane 6.000 kuwi wujud katresnanku jare kowe melu aku lah kok mlayu apa kurang larang pungkasane kowe ilang neng ngendi aku goleki kali kutang semongkone sapa Dewe wae Mas. Biasane pacaran terus wirawiri pacaran terus pendak dino. Kowe eling cah kae. Sing kae to. Irunge mekrok. Nah, kuwi. Nah, iya. Kae iki wis tak ragati. Wis tak jajake terus. Pulsa tak tukekke, token listrik tak tukokke, kabeh pokoke. Lah kowe iki pacar apa Bank BRI? Terus endingnya piye endingnya? Saiki malah ndeknen milih karo pegawai negeri. Waduh nek ngono kuwi ya titeni. Pokoke kowe kuwi titenono. Titenono. Titenono awakmu blas ora ngejeni aku sing wis kadung jeru wis ngopeni wis tak rakati Amake seko kene awet ora becakae kok aku mbok limpe apa ncen aku wong kere sok neh yen kowe dilepeh ra usah goleki aku maneh Mabes Balker musiknya Indonesia Embody Edra Daroy di sini rumokke apa kowe ra kelingan zamane isih pacaran meh bendino kowe tak boncengno numpak motor sing wis tuwa tanganmu mlebu celana Apa awakmu wis lali dhewe lunga
kembali saat kamu tersakiti oleh orang lain. Dia mesti raga tua nilai liane ya. Ayo wes. Wes ya. Lanang kok golekne. Lanang garangan kok ringkeh. Saiki kowe lunga mbok ngendi kok ra crita. Saiki wis dadi bojo pegawai negeri. Mesake temono awakmu blas ora ngajeni aku sing wis katon jero wis ngopeni wis tak rakati. Titenono Delok. antemi. Beda masa, satu rasa. Sukun spesial baru. Satu sa. Oh, yes. Ora dulu. Podo. Ngamen wae piye? Ngawen piro? Ngamen papat. Oke. Ojo lali nonton Mabes Walker musiknya. Indonesia. Ngamen butuhku susu. Karo Pampers. Aku pancen wong ra duwe. Isin. Cari simbok aku sing bagus dhewe. Ijazahku SMP pengalaman ora duwe paling enak rapi wae. Aku rapi, aku kenal wedok. Kenal wedok irunge rodok mekrok. Setengah tuwa iki awak lagi bosok ra oleh duit saka simbok pengen nyambel renek lombok. Kamu cakep bikin aku penasaran. Oh iya, Kayak artis yang turun dari sedan. Aku pusing karena selalu mikirin. Ku bawakan dukun dari Magetan, Magetan ora mempan, ke dukun Jombang, dukun Jombang ora mempan, ke dukun Ngawi, dukun Ngawi saya edan. aku bunuh diri mangan turen sak kulite menek tower sak nyeploki enek bocah ayu dhewe kaworene tak rapine. Pertamanya aku nggak mengerti kenapa ditangkap pak polisi, digebukin setengah mati, disuruh ngakuin barang bukti. Masalahnya hanya narkotika, heroin, putau dan sabu-sabu.
menghisap sabu larangan agama. Jangan bung, jangan membaca lagu larangan negara. Semangat untuk teman-temanku semuanya. Iya, Sing jek ngamen, sing amen. muga-muga Dan penak uripe. amin. Iso live session, cover tour tetep izin lagu. Alah. Wis tuwa. Umur semene jan lagi lucu-lucu nih. Suwemen ya intro ini ya. Ayo Mas Hendra. Aku pancen wong ra duwe. Jare simbok aku sing ganteng dhewe. Ijazahku SMP pengalaman ora duwe paling penak rabi wae. Aku rapi, aku kenal wetok irunge rada mekrok. Setengah tuwa awak iki lagi posok ra oleh duit seko simbok arep nyambel anek lombok. Kamu cakep bikin aku penasaran, kayak artis yang turun dari sedan. Aku pusing karena selalu mikirin Mikir apa? bawakan dukun dari Magetan. Magetan ora mempan, Ke dukun Jombang, dukun Jombang ora mempan, ke dukun Ngawi, dukun Ngawi saya edan. aku bunuh diri mangan durian sak kulite menek tower sak nyebloke. Enek bocah ayu dhewe kowe rene tak rapine. Pertamanya aku nggak mengerti kenapa ditangkap Pak Polisi, dikepukin setengah mati, disuruh ngakuin barang bukti. Masalahnya hanya narkotika, buto dan sabu-sabu. Wajahku potret wartawan, sehingga fotoku masuk koran. Jangan bung, jangan menghisap sabu larangan agama. Jangan bung, jangan membaca lagu larangan negara. Yo ngene iki gawelah session iki yo izin lagu barang. Yo ngono ki yo do ditonton yo. Ditonton. Ini dia kesel kemeringet Yo ini. ngono barang. Ngene iki nek ora izin yo dilapor ke polisi. Bahaya. Ayo dong nonton. Mabes Balker musiknya. Indonesia. Oh, iya. Beda masa, satu rasa. Sukun spesial baru. Pak Kades, nanti tunjukkan puncakmu ya. Oke, Oke. Mbak Ajeng Febria. Iya. Cilianku rambutku dicukur kuncung, katokku seko karung gandum, klambiku warisane mbah kakung, sarapanku sambel korek sego jagung. Koso
Gegereke bondang uwis Ayo. Tanggal 15 Padang Jinglang Bulane bunder Aku dikutang sok yen gede dadi dokter Amin. Tanggal 15 Padang Jinglang bulane puter. Ser-ser Bareng wis gede aku disuntik Pak Dokter. Ono coroko Eko sawolo Iki cerita Zaman semono Odo joyonyo Monggo potongo Iki cerita Saka tuwa Rambutku dicukur kuncang Akadokku Saka karung gendong Lambiku warisane bapakku Sarapanku sambal goreng sego jagung Kosokan watu ning kali nyemplung ning bedung Jaman dhisik durung ngusung sabun Pagi erong dibangun Andukku mung cukup anduk sarung Dolananku motor cilik saka Lampung Bis mulupis kondo baris Rekasane saiki wis Bis mulupis kondo baris Kekereke odah uwis Ayo mas, tanggal 15 Padang Jinglang bulane puter Aku dikutang Sayen gede dadi dokter Tanggal 15 Padang Jinglang bulane bunder Sesar Barang wis gede aku disuntik bu dokter Ono coroko foto sawolo Iki cerita zaman semono Odo joyonyo Monggo potongo Iki cerita saka wong tuwa Ono coroko foto sawolo Iki cerita zaman semono Odo joyonyo Monggo potongo Iki cerita saka wong tuwa Asoy kuncung tenan iki Ora kuncung ya ora. Keren. Dek, kowe aja kemayu senajan wis sukses uripmu. Elek-elek biyen aku wis tau kringeten kareng awakmu. Pinggir awas pijet iya. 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 Balik. Mengene gak enak Oh. Iya Oh. Iya Iya Sing kringeten mau ki bal-balan. Ya. Bal-balan. Mas, kowe aja ngaku-ngaku ngoco sawangan dapurmu.
Nurlela. Zubaidah. Kok Nurlela? Aku bakal mendua, ora bakal setia, matur suwun selalu. Kok ngawur Mas kuwi? Nah, kopiku pahit e. Sing pahit iki jane iki kopine apa kahanane? Wis loro-lorone. Alah, Jamane ngene iki ra masuk. ya sing sabar to, Oh Mas. ya wis sabar wis, kok lagune ya. Sabar. Yo, nyanyi yo. Sate kok Mas Daru. Polda, polisi dangdut, Mades, Balker. musiknya Indonesia. Singat. Saben dino rasane ra karuan, ngopi kopi legi ning rasane pahit tenan. Mangan mangut lele rasane kok padha tempe, opo kaya ngene rasane wong ora duwe. Cintaku mbok yo sampun le nesu kabeh iso. Nasah kudu nganggo maju cuwe manen para sayumu ndak beda karo atimu. Rungokno tembangan manisku. Duh sayang ngapunten saestu, yen dereng saged nuruti ompo karepmu, tapi ojo sumelan ana dina liyane bakal tak upayake mbuh kepiye carane. Tresnaku ora bakal mundur, sayangku ora bakal goyah senajan kahanane bubrah. Aku bakal setia, ora mungkin mendua, matur suwun sampun nono ngancani neng saben dina. Cintaku mbok ya sampun le nesu kabeh iso rasaku dengan tutu ilmu paras ayumu ndak beda karo atimu. Rungokno tembangan manisku. Sayang ngapuntene saestu, yen dereng saged nuruti apa karepmu, tapi aja sumelang ana dina liyane bakal tak usahake mbok kepiye carane. Ora bakal luntur sayangku, ora bakal goyah senajan kahanane bubrah. Aku bakal setia, ora mungkin mendua, matur suwun sampun ono ngancani neng saben dina. Ayo angkat lagi. Duh sayang ngapuntene saestu, yen dereng saged nuruti apa karepmu, tapi aja sumelang ana dina liyane bakal tak upayake mbok kepiye carane. Tresnoku ora bakal luntur sayangku, ora bakal goyah senajan kahanane bubrah. Aku bakal setia, ora mungkin mendua, matur suwun sampun ono ngancani neng saben dina. Aku bakal setia, ora mungkin mendua, matur suwun sampun ono ngancani neng saben dina. Sabar, sabar. Sabar Mas Wok. Mabes Balker, musiknya Indonesia. Kusumaning ratri
mung sawiji kinanti mematri sakjroning ati kang suci lintang-lintang panjerana antareksa hamimbui ayu sangarina Kusuma Wijaya Kusuma Wijaya. Mas Dewa, nggih sampean ngerti apa ora? Kembang Kusuma Wijaya kuwi. apa tuh Kembang kuwi istimewa, Mas. Mergo mekar mung sawengi, ayune ya mung sedelo, tapi iso ninggalke kesan endah sing angel dilalekno. alah jas sekti tenan ya Sekti tenan Kusuma Wijaya. Jos. Longing mekar lan semi puspita ing taman sari manglung manungsung wengi kalawan wulane dadari Rambarong sasmita sang kumbang wewayan rasaku cok sarining kembyang sakjroning ati kang suci lintang-lintang panjerana antareksa hamimbui ayu sangarina Kusuma Wijaya Mabes Balger lagi. musiknya Indonesia Indonesia. Jan apik tenan ya kembang Kusuma Wijaya. tenan mas Ayune pol. makare yo jantrian Yoi. siap ya masalah ya Siap no ready bosku. ACC Sikat Mas Dewa. mekar lan semi puspita ing taman sari manglung manungsung wengi kalawan wulane dadari Lambarung sasmita sang kumbang wewayan ngrangsang pucuk sarine sakjroning ati kang suci lintang-lintang panjerana antareksa hamimbui ayu sangrina Kusuma Wijaya lintang-lintang panjerana antareksa hamimbui ayu sangrina Kusuma Wijaya Tresnoku ya kaya kembang Kusuma Wijaya, Mas. Ora perlu suwe, tapi tekan hati go selawase. jan sekti Sekti tenang.
Kusuma Wijaya. Mabes Burger. Musiknya Indonesia. Saya golek kembang Kusuma Yo, Wijaya. langsung. Ready, Karang gas. Kusuma, yo.